Kaya nek cedhak karo Mbak Tatin kaya daya tarik bumine kaya semakin anu no ya. Daya tarik gravitasi bumi kaya lho Napa piye? Karuanmu kaya karo adikku pas karo Elisa mau. Nek karo aku? Kok kaya no gaya gravitasi lho awake. Gaya tarik menarik kaya lho. Mbok anggo perasaan lho. Akhirnya Mbak Tatin kok Sukimine metu lho jan. Gumun aku. Lho, gaya gravitasine bumi kok. Kanjok. Aku mbuh kok can multifungsi kok aku ki. Ora nek padane weruh aku arep kepiye to jane kepengin ngopo? Iki gaya gravitasi bumi mbok bawaan lain. Iya, terus maksudnya pengen ndumuk apa pengen? Ya kaya ana iki lho magnete ngono lho, Mbak. Nek terus jenengan ki kaya jarene kaya pengen ndang renang ngono jarene. Selulup ngono. Aku ora ngerti selulup lho. Aku ora ngerti. Apa? Selulup. Nek kaya Mbak Tatin ki jane pomo panitia ki lali ra gaweke wedang utawa ngomben ngono wis ra bakal ngelak. Lah kok isa. Lho, mergane ngopo? Tandone. Endi ta wong aku ora nggawa tandon lho. Tandon sing ngetas kuwi lho, no. Ora nggawa. Kuwi udu tandon ya, Le. Tatin ki tandone ngarep mburi. Apa ta? Sing mburi nganti Ngopo? Kowe pengen ngopo? daginge nganti. Wong wedok kok perabote papat. Lah iki timbangane iki prabote palsu to? Hayo, arep ngopo? Kowe sing marahi kok, Mbak. Jane aku nek guyonan fisik ngene kuwi wis aja nganti. Lah ngopo? Aja ya ora entuk to saru to apa nek Lah nek jenengan nek ya ora apa-apa to nek iki. Lho, ora apa-apa no. Cara aku tak bales. Nek cara aku tetep tak bales. Pilih Mimin apa dadi Sukimin ya nek. Nek cara aku tetep tak bales Nek Sukimin wis rasronto kudu ndang ngenteki. Ning nek Mimin ya kok maneman. kok ketok Sukimin ae. Sukimine metu berarti ya. Lah gesut. Wah, jan monggo diaturake Grajagan Banyuwangi. Kapurwakan bawa. Gelang alit. Gelang Ya, alit. monggo ora apa-apa. Ngendelke Sentosa. Kok mentala karo dulure dhewe. Ingkang mesine Ndara Sedewa iki dadi jangkeping Pandhawa sowan ning Karang Kadempel. Ning kok mergo saka nuruti karo mubal babaling nepsu. Ora gagas kuwi kulawargane, ora gagas kuwi adine. Kok wani nundung karo Ndaraku Sedewa. Petruk, kowe iki ngopo? Sik, sirah sampean ngaling-alingi kok. Lho, kowe iki nesu sapa? Ndara Werkudara. Kok mandeng aku? Nuwun sewu, mestakane ngaling-alingi. Rada medun. Wah, edan. Nah, ngono. Oh, keduwuren. Sok dikepras gundulmu atos. Petruk ngopo? Sampeyan ora rumangsa salah. Sampeyan ora rumangsa keliru, ya. Aku klerune nggo napa? Luputku nggo nendi? Sampeyan nundung Ndara Sedewa. Dasarmu apa sampeyan nundung Ndara Sedewa? Mergo Sedewa ora manut karo aku. Apa kabeh kulawarga kudu manut karo sampean? Apa sampean ki rumangsa bener dhewe? Ya. Eling, Mas. Bener menika werna telu. Benere dhewe bener bebrayan, benere sing gawe jagat. Benere dhewe niku tumrap sampean bener, tumrap wong liya ora bener. Benere bebrayan niku saiki iya, sesuk ora. Saiki ora, sesuk iya. Niku owah gingsir. Bener sejati niku bener sing gawe urip. Mula aja sok benerke awake dhewe. Ning ngetungen bener ora tumraping wong liya. Ndara Sedewa niku adimu, tur niku beda ibu karo sampean. Wajibe nek beda ibu karo sampean, sampean niku ngayomi karo adimu ku alon, tresnanara ngungkuli adimu dhewe. Kok njur seneng-menang. Sedewa, minggat, ngoten to, Pak? Wah, ora wae-wae. Iki kula maksud niki. Kelengkapaning kok kata-katamu kok meneng wae iki. Kompliteng Pandhawa niku dumunung tanggung jawabe ana Petruk, ana Bagong, ana Gareng, ana Semar. Nek Pandhawa gotang niku sing diseneni karo dewa niku Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Mergo ora iso ngreksa marang para Pandhawa. Monggo niki dibutuhke karo bapak.
Pandhawa 5 dibutuhke karo Bapak Rawuh teng Karang Kadempel. Sampeyan undung Drasdewa, mula nganti Pandhawa menjang kepapat. Nek Pandhawa ora komplit, ora kelakon soang teng Karang Kadempel. Bapak sedo, tegese sing dadi jalaran sedane bapak sampeyan. Wah, kurang ngerti apa-apa. Lho, mbok dipresake mripate. Rek. Ora ngerti apa-apa piye? Nuwun sewu lho, sing dadi jalaran sampeyan. Ora ngerti kencang ki puling lelakone bapakmu. Bapakku lara. Isane mari Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada. Drasdewa ora ana, pustaka Jamus Lima Sada ilang. Digawa Ratu Darawati. Tegese bapak pancen disengkake patine karo para Pandhawa. Niki kula ora trima. Ya, Gong. Ini gini. Iki pancen ketoke wis sengaja, Tru. Heeh. Iki pancen wis sengaja to gawe cintrakane Bapak Semar. Drasdewa ditundung karo Ndara Werkudara, Prabu Puntadewa maringke pustaka Jamus Lima Sada karo Prabu Kresna. Ada? Iya. Karepe piye iki? Ki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki. Ya aja nguyuh sanggon-gon ora. Tiolot apa? Tielot. Toilet. Tielot ora. Ngarani kleru kok ora. Niki pancen wis disengaja, jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki, aku ora trima. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate arep gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Tru, tanganmu ngene, Tru. Ya. Tanggo mik. Oh ya. Ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok muni. Mula kang sawe aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowan ning Karang Kadempel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Gagong. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Mula waktu dina iki Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku ngapa? Kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Darawati kok taman goblok apa ora? Lho aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikanthi ya Prabu Darawati. Kon dadi seksi. Seksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan. Melanggar pasal 521. Pasal piro, Gong? 521. Apa kuwi? Dedak. Makan pitik. Iki kepiye? Ora kepiye-kepiye. Iki kanane kaya ngene iki nang nganti Pandhawa ora tekan Karang Kadempel tak etungi. Pira, Tru? Pirang dina foto pirang dina? Manut sedina rong dina. Niki kula wangsul. Kula bali. Ning nek nganti tak etungi mengke suruping Sang Hyang Surya manjing wonten ing njodhok sisih kilen munculing Candhe Ayu. Wonten ing antare iso ketingal kuning gemrining kaya kencana sinangling. Nek nganti Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel terus terang terus Philip. Kula pokoke wangsul teng Karang Kadempel matur karo Bapak. Liwat ngendi, Gong, apike? Hah? Liwat ngendi? Terus kono belok kiri lurus wae. Kaya kertanya. Cakepane ngene iki, Tru. Lurus kono belok kiri menggo wae ora. Ayo saiki nek ngono bali matur karo Bapak. Andake Bapak Pandhawa rojah receh ora komplit mergo dong gegeki benere dhewe, Pak.
dawuh Yayi. Rumangsa miris manahipun ing raying Amarta. Karna Petruk kaliyan Bagong anggenipun matur dhateng Kyai Semar. Pangraos kula kados pepes bayu kang tapis mboten gadahi kekiyatan. Menawi ngantos Kakang Semar wuninga lelampahan ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta tuwin lelampahan ingkang sinandhang dening para Pandhawa. Monggo kula apal dhateng watakipun Petruk kaliyan Bagong ajrih kula. Menawi ngantos dipun damel-damel anggenipun matur sedaya kalepatan menika dipun biyukaken dhateng Pandhawa tartemtu Kakang Semar Murina dhateng Pandhawa Koko Prabu. Lah kok dadi kaya ngene kahanane Werkudara. Wah, aku dhewe ya ora ngerti. Lah kuwi senengane nek nesu adimu terus tok tundung lunga. Lah nek kahanane kaya niki piye? Monggo Kakang Semar butuhake Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel. Sinambimu di pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Yen perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi iso dijagake, merga Kyai Kresna wis paring dawuh, yen to wis padhang lelakon kang tumanduk ning Praja Ndarawati, pusaka bakal kakundurake. Ning yen Sedewa iki wis kadung minggat. Wis kebacut lunga. Mongko wong lunga kuwi ora dingerteni menyang endi papan pernahe. Ling goleki piye? Sasah goleki. Lho. Nek ora usah digoleki iki mengko ora kelakon sowan ning Karang Kadempel. Nek nganti Kakang Semar banget gone lara, gedene nganti Kakang Semar kuwi sedo. Sapa sing kapitunan? Pandhawa kelangan pamomong. Wah, ladalah suduk gunting tatu loro. Wah, aku ya ora ngerti nek Petruk arep sowan. Aku ya ora ngerti kabar nek Semar lara. Wah, blojo dibiyuke ning aku. Kaluputane. Kabeh keluputan, Pandhawa kabeh keluputan. Barep ya keluputan. Aku ya salah, Janaka ya kleru, Nekula ya kleru. Yen ngono bener dhewe Sedewa. Wah, mbuh ra caturan. Wah, lah kok dadi kaya ngene? Saiki piye Werkudara? Yen miturut aku ngene wae. Sinambi ngenteni suwane Sedewa sartane pustaka Jamus Lima Sada. Petruk karo Bagong dioyak. Sing ngoyak Petruk Bagong sapa? Kowe. Lho kok aku ngopo? Kowe sing luput kok aku? Aku karo kowe Bagong dikon karo Petruk dikon sumene sawetara ning Praja Ngamarta. Sinambi ngenteni ya kuwi Sedewa karo pustaka Jamus Lima Sada yen wis jangkep, yen wis komplit tumuli mengko sowan ning Karang Kadempel. Kuwi dalan sing apik. Yen Petruk karo Bagong ora gelem dipaksa. Apa lama ing atase Baladewa kok gelut karo batur-batur? Kowe kuwi aku ya ora sudi. Lho lanjur sapa? Mengko anak-anakku sing bakal tak dawuhi. Aja kuwatir. Mengko Antarja Gatotkaca, Antasena sing bakal tak dawuhi nyandhet lakune Petruk, nyandhet lakune Bagong. Sinambi ngenteni Sedewa apa dene pustaka Jamus Lima Sada. Werkudara, penemu ingkang mengkono mau tak kira luwih prayoga. Tegese supaya kabeh mlaku kanthi becik ning aku njaluk ya Dimas nggonmu dawuh kelawan anak-anakmu aja nganti nyikara kelawan Petruk lan Bagong. Ora bakal aku dawuh anak-anakku nyikara kelawan Petruk karo Bagong. Sing becik-becik wae itu manjane laku. Ya Dimas Werkudara. Nah itu lho mekaten Yayi. Sampun wonten margi ingkang sae. Tumulun sakmangke kelilanana ingkang Raka Madal Pasilan. Babar pisan sampun paripurna. Madyan pepanggihan Datulaya Kaka Prabu ingkang Rayinedya kundur ngedaton Arjuna wonten maring adawu. Budhana kang padha seba ingsun kundur ngedaton kawula nun Marmadal Pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Arjuna. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning pananggilan. Sanut-sanut kundur ngedaton jelot saking dampar ketara nampit gambaran gading. Kadhiraken sangganing Promban Cedhi manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ubayane.
pandan moncar matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya nak ya sowan ana ing Balai Desa Tlogowadi acarane ya kuwi mengeti ulang tahun desa ing kaping 73 utawa 73 warsa kanthi tembung Tlogowadi ngawiyat tegese ngawiyat kuwi nunggalaken tekad golong gilik angkah wijiling niat mbangun desa Tlogowadi. Wah apik tembunge ngawiyat. Iya ngawiyat kuwi mumbul muluk. Iya
utawa ngambah dirgantara tekse kanthi usia ingkang 73 taun iki Desa Tlogowati saya kuncara anjayeng bawana ya saya kondhang kanthi tekad golong gilik angkah wijiling niat bangun Desa Tlogowati ya lan uga kanthi visi terwujudnya Desa Tlogowati yang maju dan bermartabat ya akeh kegiatan sing wis dilaksanakake ana ing Desa Tlogowati. Contone ana ing bidang fisik, pembangunan kantor desa lan paving blok halaman kantor Desa Tlogowati. Kowe iso nyawang dhewe ana? Ya. Desa Tlogowati nggone mbangun kantor desa ya luar biasa, ya apik tenan. Monggo latare kabeh di konblok. Ya. Pembangunan jalan lingkungan ana ing padukuhan-padukuhan diantaranya jalan aspal, cor blok lan paving blok. Angka 3 pembangunan irigasi, talut lan drainase di pedukuhan-pedukuhan yang ada di Desa Tlogowati. Angka 4 pembangunan rehabilitasi sarana tempat ibadah yang ada di Desa Tlogowati. Di antaranya adalah kapel di Bolawen dan musola di Karangbajang. Yo, ki apike nang kene iki tegese Tlogowati ku ora beda-bedake wargane sing padha nganut agama siji lan sijine kabeh padha dibangunake tempat ibadah. Yo. Mula wong kang bakal nglakoni ibadah kuwi aja suk-sukan rasane aja meren-kemeren karo siji lan sijine kabeh padha-padha tetunggalan manunggal ibadah anut kapercayaning dhewe-dhewe jringkeng sinembah ya kuwi Gusti Kang Maha Suci ya. Uga kegiatan di bidang non fisik yang sing wis dilakoni di antaranya di bidang pemerintahan di antaranya adalah kegiatan dukungan dan sosialisasi pengisian BPD. Angka 2 di bidang pembangunan di antaranya adalah dukungan PAUD dan dukungan sarana PAUD. Penyelenggaraan Posyandu yang dimana pada tahun 2019 ini Posyandu Melati Cebongan Kidul mendapatkan penghargaan sebagai Posyandu terbaik sewilayah Puskesmas Melati 2. Yo. Fasilitasi kegiatan bidang kesehatan untuk melaksanakan PSN pemberantasan sarana nyamuk di 12 pedukuhan yang ada di Desa Tlogowati. Ngono ya. Uga di bidang pembinaan kemasyarakatan wonten ing antarane pembinaan grup kesenian Mocopat, pelaksanaan Merti Desa, Hari Jadi Desa Tlogowati, fasilitasi pendampingan pembinaan dan pengembangan seni dan budaya, pelaksanaan Pordes, pembinaan lembaga-lembaga Desa Karang Taruna, PPKK, LPMD, RT/RW. Angka 4 bidang pemberdayaan masyarakat diantaranya BIMTEK dan pembinaan kelompok pertanian dan peternakan, pelatihan pengolahan limbah dan fasilitasi kaboktan. Oh iya. 5 pelatihan manajemen angkringan. Oh ya apik iki ya. Yang dimana untuk pelatihan ini sekarang sudah ada kelompok paguyuban angkringan yang pada malam ini juga sudah menyajikan nasi bungkus yang disediakan untuk para penonton yang hadir menyaksikan malam pagelaran wayang kulit. Oh iya, sediani angkringan. Wis entek. Iya. Pelatihan membatik yang sudah dilaksanakan di Desa Tlogowati dan diikuti oleh warga masyarakat di Desa Tlogowati yang sekarang sudah membentuk kelompok dengan nama Telaga Batik dan sudah mulai produksi batik yang bertempat di Padukuhan Gandekan. Oh, 7 pelatihan menjahit, 8 pelatihan memasak. Yo. Uga wis pirang-pirang rangkaian hari jadi Desa Tlogowati no pengajian akbar sing dilakoni 17 November sasi kepungkur. Pelaksanaan Pordes pada tanggal 12 sampai dengan 30 Desember yang mempertandingkan 3 cabang olahraga yaitu bola voli putra dan putri, bulu tangkis dan tenis meja. Oh iya. Senam massal dilaksanakan pada tanggal 24 Desember, malam tirakatan doa bersama dan mocopat yang dilaksanakan pada tanggal 5 Desember. Acara puncak bengi iki ya kuwi ana Desa Tlogowati, pergelaran wayang dengan lakon Semar Bangun Kayangan yang dilaksanakan pada tanggal 7 Desember 2019. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan panjenengane Pak Lurah sing pancen yo sigap yo aja nyawang karo mun pasuryane pancen gedhe glomyor yo ning nek tumandang karya nyatane iki lho nok visi misi dan apa sing wis ditindakake nang Desa Tlogowati beberapa lembar wis tak waca iki mujudake nek panjenengane yo pancen lugas nggone ngasta minangka dadi pemerintah ana ing kelurahan Desa Tlogowati. Pancen bener ngono. Ya. Nah, apa?
iki sadurunge diwiwiti gandeng panjenengane Ibu Wakil Bupati. Ya, Wakil Bupati Sleman kepareng rawuh. Ya, mongko sore mau durung dikeparengake maring pangandikan karo warga Kelurahan Tlogowati. Mula iki seksi acara kirim layang karo awake dhewe supaya panjenengane Ibu Wakil Bupati supaya tindak oneng panggung maring pangandikan ora kitang seklimah kali klimah ucapan selamat ulang tahun kagem Desa Tlogowati lan himbauan kepada masyarakat Desa Tlogowati sing wis kepareng ya kuwi mangayu bagya tanggap warsa ulang tahun ingkang kaping 73 warsa. Ya ngono ya luwih apik, Mak. Monggo Bu, monggo katuran tindak wonten ing panggung mboten menapa-menapa. Iya ya diaturake. Monggo dikurmati no inceraning masyarakat karo Satpol PP. Ayo. Anjen ya bener ngono. Ayo jumeneng. Ya. Men gek cekat-cekat mergo iki layange luar biasa akeh iki no. Ya. Nganti temumpuk ning ngarepku. Mula kudu dipinangkani mboko siji. Men engko rancak. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sembah nuwun kagem Ibu Wakil Bupati, ya karo bapak-bapak lurah sing wis kepareng rawuh. Saindeng ing anu jenenge iki nggodhean kene no. Iya, ngendi kene iki? Mlati. Iya, Mlati. Mung kleru kok wah. Iya. Menungso kedurungan ino lali salah apes lan mati. Iya. Monggo Mbak Mimin, Mbak Apri, monggo. Klintang-klintang no Mbak Andong apel klingklong. Andangane andang beda meneh. Iya, karang yo perlu inovasi. Ya iya. Iki jane lendang apa ngono lho. Kok dinae sliwir-sliwir ora karo-karuan. Mangke nggih lap niki wong wedok nek kringeten ngoten lho, kok yo. Pripun? Mungkin nek kringeten napa dadak nyuwun tulung panjenengan rak yo dadak. Aku kon nampake. Menawi kula kringeten napa dadak nyuwun tulung panjenengan rak yo wis nggawa sarana piyambak. Maksude njaluk tulung aku kon nelapi. Nggih, ngoten rak nek ten dalem ra apa-apa nek pasamuan ngoten rak nggih kirang prayogi jaga kawibawan panjenengan. Lho, pi wong wedok sing bener ngono kuwi. Apike ora nggo ngono. Apa? Nggo nekak kowe kuwi lho. Rumangsaku kok Le. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cangi. Sugeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimin. Ya. Bingah tanpa upami saged sowan wonten hari jadi Desa Tlogowati. Bapak Lurah sembah nuwun. Wong kula nyune semono kok malah diundhaki ya Allah. Biasane Raden-raden lurah-lurah ngendiki nek ngene Pak Harisontor kuwi mbok semene to bala dhewe. Pak Lurah mriki mboten sembodo. Tak undhaki Mbak Mimin saking tresnane. Lho. Siapa sing pengen nulat Pak Lurah Tlogowati monggo. Lho. Hal yang baik niku dicontoh mawon. Hal pengenyangan pun bagian wong wedok-wedok. Piye kakung niku sembodo. Nggih, ora ono rada lumayan sampean nggih. Sembodo iki. Lah. Wong wedok ki anggere ndaki sithik ngono le ngalembono wis kurang. Inji Ibu Hajah Sri Muslimatun sembah nuwun cermin Sri Kandi Indonesia masa kini ya Nduk. Ayem ya Lek, kula nek nyawang Bu Wakil Bupati adem jilbab ngono. Lah aku neng omah jilbaban kok ya ora oleh ya Lek. Lanangan aku. Oh iya ya. Wong iki nek nggon urusan syariat ki ora usah diwah-wah. Iya. Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhaningrat ya rawuh. Gusti Yudhaningrat. Sampun kapang kalian kula Gusti. Ya alhamdulillah. Nek ana wong ngece aku ki kleru gedhe. Lah nyapa? Saatase Gusti Yudoe ngefan karo aku. Lho, Ibu Wakil Bupati yo ngendika Mbak Mimin ayu kok wong lanang-lanang do melecehkan aku ki yo kleru gedhe. Le nyampe nganggo kacamata menapa? Sampeyan salah kok. Pripun? Salahipun. Salah kok. Lah kok salah piye? Gusti iki rak kagungan jaran lanang. Pamrihipun. Wingi takoke kali kula, Mas Ino.
Ini kok wedok asli mboten? Asli aku. Nek dikawin jaran kula. Ngawur. Panjen kula kula nggih pranaan ngoten panjen nggih apik tenan kok kula niku. Belum mesti apik belum. Ki metune andong malah. Bagunipun sedya matur sembah nuwun nderek bingah pembangunan Tlaga Adi luar biasa. Mugi-mugi desa Tlaga Adi tansah maju dan bermartabat. Bisa menjadi percontohan tumrap wilayah yang lainnya. Betul sekali. Nek pembangunan fisiknya ya wis dibangun, pembangunan moralnya ya sansya kudu tetep dibangun. Menika ora mung PR Pak Lurah, ora mung PR Pak Perangkat, yang PR kita bersama sebagai anggota masyarakat. Ya. Perangkat desa tidak bisa bekerja sendiri tanpa bantuan Dan masyarakat. Aku ya ra iso ngadeg dhewe tanpa kasengkuyung Sapa? ingkang kinurmatan Mas Seno Nugroho. Aku dilimpeke ning ITS ora apa-apa, dilimpeke ning Ngawi ora apa-apa, ning bareng ra ketunggon aku piye? Lho piye lho? Lah piye? Ya tekono dhewe apa-apa kene ra ketunggon wong wedok. Lah pripun to, Pak? Kemewat senengane. Oh, dong aku. Maksudmu neng Ngawi wingi panggunge ambruk iki mergo ora ketunggon kowe. Kula mboten ngendika ngoten, ora ngejak aku piye. Kula ora mung ngoten to. Kula ora ngomong wong udan, panas suwe paringane Gusti Allah ngomong ning Ngawi ra dijak ning ITS ra dijak piye. Aku mung ngono tok lah. Men ngonceki dhewe piye kakung nek diwelehke ya ora krasa kok men ngonceki. Sik, sampean kleru kok. Nika lali mergo angin gedhe niku ora pas wayangan ning jam 5 sore wangine wis gedhe. Oh, ngaten. Panggunge wis ambruk, tendane wis ambruk terus ra sida wayangan. Oh. Tekan omah kula langsung ndonga. Matek kaji tenan. Nggih. Tak takoni sing Mbak Reksa jane ngopo kok aku arep mayan ngono kok panggunge dimbroke. Kedah ngoten kersanipun mboten wonten. Ditumbali getih banci. Ning dijelaske banci nom napa Sing tuwa? umur 43. Kowe iki Lek. Aku lanang kok, Pri. Tak lanang. Nek pas julukane kono tak lanang copot gelungan serapa. Aku Nek lah perkara tumbal kok terus ngaku lanang. belum siap, Nduk. Belum siap untuk jadi tumbal. Ya kandhane wong niku kersane sing gawe urip kok ora nggawa mimin terus ana angin. Terus iki anake Bathara Bayu. Mboten. Menika wonten keluhan sekedhik saking kaca-kaca syuting. Napa? Piye live streaming? Wah, sindene Pak Seno cantik-cantik kabeh. Nggih. Sindene Pak Seno suarane apik-apik kabeh, kemampuane luar biasa. Ning nang nggon kamera kok ketok bruwet. Lah mergane ngapa? Bareng aku teko munggah kok langsung biar. Kasunyatan sinden iki kokean dosa. Kowe ora Lho, pancen aku lho. dirombong sinden sakmene lho kowe engko. Aku mung sinden ora sinden iki lho aku mung. Iki engko sing endi ngono. Jangan. Kowe kok dadi ngolekke sindenku kok kean dosa iki. Nah, Pirang perkara, ketemu pirang perkara. Lah do utang kali kula ora nyaur kok. Niku sing ngalang-alangi rezeki. utang apa? Utang budi. Ya kok disaur Wisnu nek nu. Nggih, bakunipun sembah nuwun mugi-mugi. Nggih, Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih. Menika kathah sanget nawala ingkang dawah ya saking Pak Suryono Bong Supit ora lara. Men kaya dicokot kirek, ayo. Atene rojah raja. Ya. Lek, ndekmu dandakno ngene Pak. Ndekmu Niki sing nimbali awak dhewe. Lah iya, sing nimbali wonten dalemipun Pak Suryono. Pak Suryono anggota dewan menika Bu Wakil Bupati nggih kepareng rawuh to Bu menika Nggih. sekemutan kula Bu. Anjir. Nyuwun liwung dipun gedrukaken ing nyekar Mbak Mimi, Mbak Apri. Nuwun, Pak DPRD Suryono. Kabupaten Sleman saking fraksi Golkar. Golkar. Pak Dukuh ngelarang nyuwun liwung Mbak Elisa. Pak Heri Sontor Sidomaya lagu liwung. Ya. Ketoke iki kok urunane saya sithik Sidomaya. Napa pun Kok perjanjian nggih. Ketoke wis ora ngundang awake dhewe dadi urunane saya sithik. Ya wis ora apa-apa. Pak Heri Sontor nyuwun lagu liwung. Ya. Nyuwun lagu langgam sesideman lancaran gugur gunung saking Bapak Kades Tlaga Adi agem perangkat desa BPD warga masyarakat. Ya. Matur suwun Pak Bucange nyuwun lagun jineman ular kambang saking Mbak Fitria nyekar ingin nyekar Mbak Ayu Purwa salam budaya saking Lampung Bayu Jangkar Bumi kalian warga Santoso matur nuwun. Nggih, saking Lampung. Nggih. Kathah sanget ya, Pak. Saking Pak Naryono Karang Bajang nyuwun lagu sideman ingkang nyekar Mbak Apri ngagem bawa utawi Gerajakan Banyuwangi ingkang nyekar Mbak Tatin kagem sedaya panitia ulang tahun hari jadi Desa Tlaga Ati ke-73 ingkang dipun sepuhi Bapak Haji Sugiarto ST
saha sedaya linmas ingkang pun komandani Bapak Sakri matur suwun. Ya. Saking Ibu Ismi Hajah Ismi Sutarti SH DPRD Kabupaten Sleman Partai Nasdem. Ya. Dibuka sik mak iya. Aja kuwatir. Nyuwun wah banget iki. Ya. Derek Mang Ayu Bagio Tangga Parso Tlaga Adi kagem Pak Kadang sedaya perangkat saha lembaganipun mugi-mugi tansah pinaringan bagas waras saengga saged nindakaken sedaya kewajiban. Amin. Ya, kagem Pak Dalang lan sedaya kru mugi-mugi tansah pinaringan sehat saengga tansah saged paring panglipur dumateng sedaya masyarakat. Mundhut busana Kang Edi Peni arep diagem mirsani Ki Sena Nugroho. Selamat ulang tahun Desa Tlaga Adi. Muga tansah makmur Kerto Raharja. Ya. Dirgayu Tlaga Adi saking Ibu Hajah Ismi. Ya. Lelagon lali janjine dipun siklan sekaraken Mbak Elisa utawi Mbak Katin. Ya. Kodang kuning saking Pak Lurah kagem PKK Tlaga Adi. Oh ya. Matur sembah nuwun. Wah. Wis. Wonten malih sampun. Sampun. Ya. Saking tresnane warga mriki, Lek. Nah, pamundutanipun kathah. Dipun aturaken setunggal mbaka setunggal. Panjenengan riyen Mbak Apri. Ya. Ana sesideman, ana lali janjine, ana lewung. Sing sesideman sik. Nyuwun sesideman mawon. Nah, monggo. Bawane kok gentenan ya, Lek? Iya tak ewangi no. Aku nek nyawang Mbak Mimin ngono kuwi dadi kelingan nek pasang video ucul klambi ngono. Iya. Ya bulanang tenan kok. Heeh. Handere sang peki. Ya, gentenan. Ayo Mimin sayang. Suarane lah disayang-sayang lho, Lek. Kowe ngerti ngopo ngalem aku sayang? Lah nyapa? Wis tak bukake sithik iki lho. Gilani. Pancen aku njaluk model seragam sing nganggo mblewek ngene kok, Nduk. Menika sampun kula samektaken menawi sak wanci-wanci badhe dahar. Wong pundak kaya dengkul jaran ngono. Pamer. Iki kok kaya nek putih-putih ki apa ta, Lek? Anu kadas, Mbak. Priya. Wedok suara wedok. Kurang metit. Bagus. Wah, edan. Kang olah budaya. Kakean polah. Ayo no ajar pinter no. Ora diteruske lho. Aku sithik-sithik ayo no. Sowan menyang kutha gedhe. Ayo, Lek. Bendor. Kurang cilik. Bendor terus kayu Wah, edan ya iki belajar tenan supaya iso ngrebut atiku. Mboten sah kudu ngrebut, apa sing wis duweke liyan menika ora kudu direbut. Yen wis pancen dalan rezekine pasti tidak akan salah tempat. Nek wis dadi jodhone dalan rezekine mesti mara dhewe. Lah upama saiki Pak Seno ki renane srindan Bu Prastiwi ya ora apa-apa. Ora sah serik karo Bu Prastiwi. Neng, Lho, larise Bu Prastiwi ora bakal ngurangi rezekiku lan larisku ora bakal ngurangi rezekine Bu Prastiwi. Dadi ora ana iri drengki dael metake dawen panasten. Lho, pamane iki Mbak Ika ki laris. Kuwi mesti pasang susuk, mesti kuwi pasang susuk wonge biasa-biasa kok laris banget. Dadi kan suudon, selalu suudon ngono terus. Aku ora kok, ora apa-apa. Nggih ngoten to Kang. Heeh. selendang kuning kang saking
susuku mula kok gesah-geseh lah jalum pentule gitu. Oh, dadi ora nyaman. kekuatane iki ning kono. Ning jarum. Mbok ya dipaku ning kulit sisan. Suara kurang pramana ning wasis ngungro suara gede ayo diajeng sampean jan Ha. ora gede banget kok ya gede iki maksudnya ya gedene wedok gedene wedok ya gedene lanang ngungro marang bendara nek carane kendaraan ki apa jenenge iki kendaraan Yamaha 75 e lho Napa? wis muni ning kebule keri dadi le nyuara ki wis mangap sik ning suarane keri wong ki agek rasane ora kurang panacat ning nek agek seneng ora kurang ing pangalembono ora apa-apa ae kakung kono kuwi kok ndek ra kelegan atine biasane ngono kuwi berarti kowe nek ra kelegan atine ya ngono kuwi ora aku anu ilmu ikhlas sabar nek aku nek kono urung iso nek kon sabar wong cek krusak-krusu kono ki sapa ta le mbok maksud ki bapakne bocah-bocah kowe ngerti kowe nyamang aku awakku kuru lho mudhun 4 kilo lah nyapa ya gagas kono sing digagas ora krasa Allah tak omong itu napa lho bayi panjenengan kene gisi buruk lho kok sik to kaya anakku melu nek nganti takon Pak kowe ndek anak rumimin kok tak ajar kowe gading melu Tole gading. Nah, so kapan-kapan dolan ning Klaten nggone Bunda Mimin ya. Bunda Kok gedhe ki ngopo ra apa-apa. Heeh. Sok dolanane Bundes Mimin. ning Bunda Sukimin. Nek karo Mamah Agnes Mamah, nek karo aku Umi apa-apa ora apa-apa. Kok langsung jingkat-jingkati ngopo? Lho Pri, nek wong arep seneng karo Pak niku dujuh juga atine anake. Oh ngono. Ya ditari no gading Dadi iki bapak gelem niku ora. anu tole, anu Gading. di Mamah aku kersa to, heeh ta? Mbok gelem le, anu sertifikat luka terus nggo sapa nek ra nggo kowe? Sertifikat jaratan iku. Ora gelem ra apa sesuai kudu sabar ora apa-apa njiko Kayak atine iki bocah cilik. Gading, mosok calon bundaku kaya bego ngono. Iki ora bego ya, iki pancen awakku modele rada melengkung sithik. Kuwi nek carane wong aran iki awak-awakan urang. Lah, Oh. Melengkung. Perdine piye ta lek nek ngono ya kuwi? goyoki mudeng no, wong wedok sing melengkung ngene iki birahine dhuwur. Dadi Ya maksudnya iki wonge aktif ngono lho, hiperaktif ngono lho. dadi upama wong lenang ro sida njaluk kowe wis tawa. Ayo. Kayu kowe enak. Tiah Sulestia. Suara lanang, kowe suara lanang. Pijer ngincangake halis terus tresno sesidaman Ya. luwih becik patenono timbang pisah Celestia tak remani samudana marang kula warga karo
Tresno liwat kincanging alesmu kuwasa anggram rasane atiku senadyan wis lingsir yoswaku aku isih mampu ngladeni solatmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katuka nyrimpung jiwa raga kok kurang kahormatan mamprung rubuh ngarep pinju ya luwe urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke masa isine kowe apa wae senadyan sesidemang mesra luwih becik patenana timbang pepisahan Tresno tak rewangi samudana marang kula warga Garwa Praputra liwat kincanging alismu kuwasa anggrandang rasane atiku nadyan bos lingsir yoswaku aku isih mampu ngladeni solatku mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katuka nyrimpung jiwa ragaku kahormatan mamprung rubuh ngarep pinjung urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke masalah isine kowe apa bae senadyan sesidemang mesti tak wujudke ya matur suwun Mbak Apri kepareng ngaturake sesideman ya luar biasa suarane ya pancen apik tenan nggih matur nuwun kudu kowe kok ta sinten
Mbak Apri nek suarane. Oh, ngaten. Heeh. Nek kowe wis ora iso dialap apa-apane. Kula ki pancen ing alam donya iki gur nggon teraniaya kalau perlengkapan derita kok. Ya aja terus ngono. Sampeyan ki ya nek disawang kok kadohan ki ya pasuryane ki ya ora nguciwani lho jane. Nek ling alam kowe ora mung darani mergo kowe adikku. Lah terus Dadi karepe ora netral. karepe piye? Ya para-para sing kawogan kuwi ling alam aku tenanan apa ora, Cok? Warga laras kula ayu mboten. Sing wangsulan udu kanca-kanca lho. Sinten? Iya, mergane arep muni mboten, ora kepenak arep muni iya kok. Nggih. Anu ngapusira kasunyatan. Iya, sing wangsulan para pelenggah, para pamirsa mboten ngono ya pancen ya kudu Mboten klentu lho, jenenge Mbak Min ayu mboten klentu, berarti kan ayu. Jenengan menika cantik mboten, Pak? Lho mboten klentu lho, berarti kan ayu. Penyan menika dereng titik kos dikomentari lho. Iya, iya wis. Ya wis dinangke wae ora apa-apa. Heeh. Waton lenggih ngoten mawon. Waton tinggi ra wis marem. Ya. Menika wonten ing pamundhutan saking Pak Lurah. Oh iya, Pak Lurah, Pak Kades kagem TP PKK Tlogoadi. Ya. Katur apa? Podang kuning sing nyekar Mbak Elisa. Ya, monggo. Mbak Elisa, monggo jumeneng Mbak Elisa. Monggo, Nok. Wis. Kembarane Mimin. Kok kembarane pripun? Meh persis. Genah dedeke wis padha. Masa sih? Masa aku padha karo iki to, Pak? Ya Elisa. ayu aku banget. Lho, Masa kowe padha karo Banci? Enggak, aku karo Legimen ya beda adoh ya. Karo sapa? Legimen. Lek Kimin mbok yo ngajeni Mbak Mimin kok. nah, apa Bude Mimin ngono ra ya? Budel aku lanang apa wedok? Pedhe. Wedok. Oh, berarti bude. Bude Mimin. Ya. Oh, Wis iya. padha le kuning nemu giring. Alah, Cire kuning. ya wis padha. Dhuwure padha. Dhuwure wis padha, ayune padha, prawane padha. Perawan. Perawan. Kupinge apa piye kok? Aku ora tau diobak-obak jaran kok, Nduk. Coba jalan nggih. Je. Sugeng dalu, Nduk Sugeng Elisa. dalu, Bude Kimen. Sugeng dalu. Sehat ta Bude? Alhamdulillah menika saged sowan sae, pirang-pirang dina rada lerek-lerek no. Lerek-lerek kenapa merganipun? Yo kekeselen, Nduk, gaweane wong wedok iki. Asam aurate munggah. Asam aurat. Oh, duwe penyakit asam aurat. Asam urat, asam urat. Dia sehat-sehat ya Bude Alhamdulillah Kimen. donganipun kathah ingkang dongaaken. Nggih mangke nek diknakali Pak Seno matur mawon nggih mangke kalih Lah kula. ngopo? Aku pancen seneng dinakali Pak Seno. Oh, seneng dinakali. Nek ora nakali koyo piye ora semangat ngono ki lho. Oh, jan kudu dinakali. Kudu dinakali. Aku wis jeleh nakali dek. Enggak ngopo kok jeleh. Unik lho Pak, unik. Unik apa ora ketemu nggone kok. Berarti gembrobos tekan esuk. Nggih biar hidupnya itu tidak monoton ngoten lho, Ah, Pak. nggih. Tak golek endi to iki? Nggo variasi, mobilnya divariasi yo. Mbok dirambang riyen. Sing dirambang sing mak plupuk cangkeme. Iya. Iya. Apri ki yo marake aku dicakem-cakemke to. Lah nyapa? Lah wong sing mlumpluk ya gur kono arep ngendi. Ngaturke panglipur no. Injih. Ugi ndongake warga Tlogoadi. Podang kuning. Podang kuning. Podang kuning. Mangga. Podang kuning. Nadyan wujud temong paksi agawe talining brangta Mbak Pri wingi pardadi manten ya Mbak Piye Mbak Lisa? pardadi manten ngapunten nggih mboten saged sowan Mbak Lah ngopo ora mangkat? kalau wingi soalnya ono sambatan gone kancane Oh, ora apa-apa. Ya titip nyumbang aku no. Oh. Pak Seno ya ora mangkat Dik mangkat Pak Pak Sinos Aku ora dikabari kok karo. Pak Sinos lumantar aku tak wakili ya oh wis diwakili Bude Mimi Padha wae. Nyonya Seno. Nyonya Seno Umi
alus manis tur mrak ati Neno goleki si podang kuning iba bunga henga tiku neno nyanding bisa dadi tombo ya mangga Mbak Elisa esuk awan ning omah wis ora krasa luyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miteranganku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi
mawon. Simpan nuwun nggih. Nggih. Tak tulungi lho, ayo ayo. Lah. Angel ya. Dulur. Dulur lanang lho. Ora apa-apa kesempatan. Kok kesempatan. Kesempatan. Sarjana S2, sindene apik, isih enom, aku seneng. Lah, nek ngono kok terus mari arepan. Engko maksude aku seneng piye maksude? Lah ya jenenge kono ki ya. Ya cak. Arep nanjake lho Mas, mosok nganti umur 43 kok ya ora ditanjakke ya dukani. Nggih. Iya, nah ya ditanjake piye, Mbak? Iya. Kemayune lah jamak-jamak tenan. Anggepe kaya mbok kaya Mbak Apri iki lho, ayu ning ora kemayu. Wong niku dhewe-dhewe. Lho, nek pinter ayu nek mung meneng ae jegideg, dia ya ora akan berkembang. Nek Ora kowe- pate ayu tapi dia smart, pinter, Nek cerdas. kowe kakean pola mesakno bayimu sing ning jero iki lho. Lah kok kowe gagas wong bapakne ra gagas kok kowe gagas. Kok sik bapakne sapa e? Kok iso ket biyen kok diaku anakku mongko wetengmu ora gede-gede iki. Kok nek metu sok sak percil kae apa? Lah niku pun metu sikile no kok lho. Heeh, pancen yo sok jejak-jejak kok priwisan lho. Lah kuwi sikile garek dudut no kok. Kuwi udu sikile Sukino. Apa? Usus gedawan. Sikil kok neng jaba. Nek metune belang. Iya. Ya ora ya, Mak. Matur suwun, Mbak Apri, Mbak Sih, Mimin, Mbak sih. Elisa iki mau ngaturke podang kuning. Sampun. Menika wau ki wonten pamundutan prahmen. Napa? Menika wau sembarang tapi ingkang dados kakungipun Mas Kiswan. Wah. Pamundutan ya. kata. Saiki wis mulai viral. Iya. Wis pancen ning endi-endi sing jak foto rame ngaku ning ya. Kiswan barang. Wis Iya. wani sok nes viral. Sing ati-ati kuwi pacoban lho. Lah Padha nyapa? kancane agak ono ngejak foto wis mundhake rego. Ora etuk ngono kuwi. Mbok wong kaya aku ae kasih Saiki disyukuri. ngrebabe nganggo gaya lho, Lek. Piye to? Ndangak-ndangak ngene. Iya. Ya wis ben apa-apa. Lah iya men Kok bojone kuat-kuate ngono ya aku ya. Bojone iki atine digawean saka apa ngono lho. Tekno bojone ki eleko, apiko eleko tetep dadi bojone to, Lek. Kowe kuat apa ora to, Mbak? Lho, bojone angkat tangan lho. Aja kewajiban wis angkat tangan lho. Nek sangkat tangan Apa tak wakili piye no? Nah, rak tenan. Oh ya gelem tenan nek kuwi. Iya. Cah nekat. Ya wis ora apa-apa. Ayo ganti Mbak Tatin. Ya men jumeneng ya. Ki Mbak Tatin ana sing ngersake Grajagan Banyuwangi saka Pak Naryono Karangbajang. Ya. Amplop 8 kok sik njaluk liwung 6. Ya. Mangke dipun aturaken. Ya engko diaturake, Mak. Matur sembah nuwun. Ya. Nggih. Sugeng dalu Mbak Miwi. Sugeng dalu. Kak Apri. Iya, Mbak Tatin. Sing Kaya nek cedhak karo Mbak Tatin kaya daya tarik bumine kaya semakin anu ngono ya. Daya tarik daya piye to? gravitasi Gravitasi. bumi kaya lho Napa piye? karuanmu kaya karo adikku pas karo Elisa mau. nek karo aku Kok kaya no gaya gravitasi lho. Lho awake gaya tarik menarik kaya lho. mbok nganggo perasaan Lho, lho. lah. Akhirnya Mbak Tatin kok sukimine metu iki lho jan. Gumun aku. Lho, lah gaya gravitasine bumi kok. Kanjok. Wah. Aku imbuh kok can multifungsi kok aku ki. Ora nek padane weruh aku arep kepiye to jane kepengin ngopo? Iki gaya gravitasi bumi mbok bawaan lain. Iya, mbok terus menawa. maksudnya pengen ndumuk apa Kono nek- pengen Ya kaya ana iki lho magnete ngono lho, Mbak. Nek perlu jenengan ki kaya jarene kaya pengen ndang renang ngono jarene. Selulup ngono. aku ora ngerti selulup lho. Aku ora ngerti. Apa? Selulup Nek kaya Mbak Tatin ki jane pomo panitia ki lali ra gaweke wedang utawa ngomben-ngomben ngono wis ra bakal ngelak Lah kok iso? lho mergane ngopo? tandone. Endi ta wong aku ora nggawa tandon lho. Tandon sing ning ngetas ki lho, no. Ora nggawa. Kuwi udu tandon ya, Tatin Lek. ki tandone ngarep mburi. Apa ta? Sing mburi nganti
Ngopo? Kowe pengen ngopo? Daginge nganti Wong wedok kok perabote papat. Lah iki timbangane iki prabote palsu to? Hayo, arep ngopo? Kowe sing marahi kok, Mbak. Jane aku nek guyonan fisik ngene kuwi wis aja nganti. Lah ngopo? Aja yo ra itu to saru to apa nek Lah nek jenengan nek ya ora apa-apa to nek iki. Lho, ora apa-apa no. Cara aku tak bales. Nek cara aku tetep tak bales. Pilih Mimin apa dadi Sukimin ya nek. Nek cara aku tetep tak bales Nek nek ngono kuwi. Sukimin wis rasronto kudu ndang ngenteki. Ning nek Mimin ya Kok maneman? kok ketok Sukimin ae. Sugimine metu berarti ya. Lah gesut. Wah, jan monggo diaturake Grajagan Banyuwangi Kapurwakan bawa. Gelang Alit. Gelang Ya, Alit. monggo ora apa-apa. Heeh. Mampiat mayun eman suarane gending belambiangan Tujune batal aku ora kolu lek lalah. lagi arep mimi yo Ternyata lek kaget ki ora gur lek Sukimin. Sapa? Lah Pak Seno juga. Aku yang jumbul e. Aduh. Ki pancen garapan lah ya nduk ngene iki. Garapan. Walah, sik Mas lek garap kok sik tak ngombe sik ya. Aku srogoto nek kagetan ngono kuwi aku. Tujune batal iki ora kolu. sindene yo ndok kaget kabeh lho. Saya wis kulino ya kaget kok. Lho, deloken. Piye ngopo? Tujune mau ki botole ora kolu. Lah iya. Biasane sakmono ku ya kolu kok malah. Le omongan horor terus iki. Apri iki mbok ora horor ngono. Bro. Ya horor piye to? Sejak awal saya muncul di Jogja, Sleman dan sekitarnya ngerti toh. Heeh. Kita stay dengan guyon yang tidak saru, tidak jorok, tidak kotor. Kuwi tergantung persepsimu. Nah aku kolu sakmono ki mang anggapmu apa? Lah anggepe apa? Uang kok persepsi orang ini macem-macem loh. Terus? Awake iki lanang dandan putri mesti penilaian orang kan ya dikira sak perangan ana sing tresno, sak perangan ora kok. Maksudnya kalau iki wedange sakmono ki entek. Nah, lho Mbak Tatine iso menyerap kok kowe iso. Oh, tak kira sak botol. Oh, dasare pikirane sing kuwi sing jorok. Lah, ya lah, kan. Masa ya arep sak botole? Pak Sino ra mudeng to. Jenenge omong jorok pikiran jorok ya aku jauh nyah dari hidup saya. tenan. Omongan jorok, pikiran jorok emoh nek ning nindakake mah ra apa-apa. Lah padha-padha. Oh, ya edan ora. Mah, Lah luwih padha-padha parah. le dosa kok mertanggung. Ya lah Mas. Oh lah, gesut. Nyeram bayi. Janjane sak tenane nganggo iringan ki mau ki aku iki wis nitik nang nggon lagu Banyuwangi tenanan kuwi dijogeti kok. Nek joget Saken saben sak larik mesti langsung saiki ora iki cen gawe patine dalange iki. Aku kesepene ambek aku melar mingkus lho iki. Deg-degan terus lho aku. Saestu mboten. Pak Seno Seno deg-degan deg-degan terus. Deg-degan minaku demeken dadaku to sayang. Oh, kalau kayak telok lho kan Saestu temen. napa mboten? Jojo nyen mengambil kesempatan dalam kesempitan saestu. mumpung ana kesempatan kok kowe iki piye lho. Nek ra wong wedok sing temandang senengane kok ya ora. Nah. Sumingkir Pak De, wis. Diusir. Lah nyatane ndampingi Pak Seno ket mau ya ora ngopo-ngopo Pak Seno genah megar mingkup anu jantunge kok ora gagas. Lah ora mari seprene tak anggongke kok ya ora mari. Ingkang pundi ingkang sakit? Kene. Mriki menika ngeten ku jalure wonten lho. Wong jalure ngendi? Ngendi? Kaya uang paribasane mriki napa jenenge? Kemeng nika salurane enten. Mbok sok nek dandan ki wulune irung dirangi.
Ayu-ayu kok ngene irung nyogrok-nyogrok niku. Oh lali Menika radi pemerinding. Sisa punya kang sakit. Kene. Mriki. Menika saluranipun wonten lho. Kalurane ngendi Le? Saluranipun wonten ingkang mah. Ngendi? Ingkang Ayo, horor to. penyan menika kedah manajemen waktu. Aduh, jan. Ngunjukipun air putih ingkang kathah. Wayah refreshing ngoten niku ya. Ora mari-mari ya. Mak ya Allah lha pripun? Aduh. Coba apri-pri jemaen pri. Kok tak cedhaki ra mari ya, Pri? Kok piye to? Ya ingkang pundi, Pak? Ingkang Kene. waduh. Kek udu kono kene. Aduh, Pak, mengke berun. Loh, pindah pudel dedek. Aduh, Pak. Kene. Mengke sing beruntak sanes niku mah. Kowe cengas-cengas ngopo kowe? Kok aku marah disalurke ya, Pri? Nek kowe kok tanganmu diarahke ning nggon-nggon anu kok ngono ya. Le. Ah, piye? Aduh, rasane piye ngono lho Lek iki. Besak. Pengen ya. Heeh. Karo Pak D. Iya. Intine Pak Sino harus ada yang memperhatikan. Nah, kudu ana sing ngelingke. Pak Nah. Sino monggo jalan-jalan, monggo Pak kesehatan Sino. nomor 1. Nah, pola makan dijogo, pola hidup dijogo, Sip, ran pola. etuk kokean pola. Loh, Pola hidup, pola makan, kur ora etuk kokean pola. Lho sing kokean pola ki sing marake penyakit werna-werna. Berarti kowe sesuk malah kena penyakit warna-warna. Lah ngapa? Lah kowe kakan polah iki. Tumindak ini. Tumindak. Ayo terus sih. Naswan tara Lagu cara Banyuwangi. Iki aku wis ngarang cara Batak no, luwih gayeng. Oh ngaten. apa lagune? Sluku-sluku Batak. Batok. Kok batak? Sluku-sluku batok niku Jawa. Tekan ngendi ya? Ah, itu. Nyeram bayi naswan tara Mimin iki upama wedok tenan lho saben sasi meteng lho. mergane napa? Kemayune ra jamak-jamak. Kancane nembang kok manju jilan dhewe iki ngopo? Aku diuncali sarung ngono meteng kok, Mbak. Kok iso diuncali sarung? Sarung sak isine kok, Mbak. Emang isine apa ta? Hah? Isine apa? Ah, aku kan ngomong ya ora tegel to. Engko tak foto tak kirimke ya, Nduk. Sarang gajah duduk. Ya sok gajah. Ya? Ya sok Apa? kancil, gumantung tuke. Pianyu wangi Kowe nek mlayu kaya jaman argaruan kan lho Lek. Persis jan ngono kuwi. Kok liyane do enggak takut suara-suara gitu yo. Aku iki kaya trauma ngono lho, kaya fobia ngono lho, Bri. Kowe soalé lemu trauma iki nek digropi ya. Jaman dhisik anggere gropian ndelike ning mburi tetean. Oke, kok nang mburi tetean nek kena uler lho. Mburi tetean. Aku angger ndelik ngono le nyelametke ya kuno kok. Ayo tak slametke, Nduk. No. Dijak mule. Kok sing yo, Mas? Wong wedok nek bar lungguh arep ngadeg ngono kaya rekoso ae. Rekoso ngene sing woy-woy. Pak Harisontor kesengsem nggih. Dawuhi. Ora tau dawuhi kok penjenengane medhotke silaturahmi kok ora pareng ngono kuwi. Sok sapa sing medhot silaturahmi ora bakal mambu lawanging swarga.
Lek ngomong gede mimin lho. Jenengan ra gelem wayangan ya pripun? Kae iki lurah kok tok ado-adoke saka swarga. Lho, kula rak ngomongke sok sapa sing ra medhotke silaturahmi ora mambu lawanging swarga. Lho, silah ki sambung, rahmi ki kasih sayang. Lho, dadi njenengan medhotke kasih sayang niku klentu ageng. Lho, nek kula lho niku lho nang monggo panjenengan niku pilihan hidup lho. Lah ya babakan akeh cilik niku gumantung lho. Akeh menika ya nek kanggo kula sing penting wayangan ngoten lah. Nggih. Kapan tanggalnya tak bunderane sisan karo lek golek utangan manci. Ora ndang-ndang ACC kok penyan menika ora ditok oleh ning panggung kok senengane ora ngono kuwi. Allah. Kemayu banget. Wong wedok ki di PHP iki ya sapa sing kuat pisan pindho iso nahan ping 3 ping 4 ora kuat. Nyemprot lho, le. Lumayan rasa raup, Mbak. Rapopo marak golek sabun garek raup rasa dadak golek banyu. Kok baygon to, Pak? Abab kok. Lah kok ababku jane mambu baygon. Ayo bacetke nek ndak kirangan ngengek. Wetan segara lor lan kidul alas angker kang kaliwiyat Ya. aja takon sangga tanah India melyaring taman sari nuswan tara Mangga gerajakan yo diaturake yo. Kerajakan
Karo masaku kaya ana sing ewo-ewohi jogetane ta iki. Sapa? Mbak Mimin iki lho. Joget iki rak nganggo teknik, dadi ora menggeh-menggeh. Iya, aku jembambasan ora nganggo. Piye kahananmu, Lek? Contoh sing simpel. Piye? Duk sing simpel gage contoh nono. Lho gerakane iki kaya ora nganggo tenaga lho Mbak Apri iki. Nih, deng. Tapi harus yang ditahan di apa? Push. Mana yang push, mana harus di Push. harus ada energinya. Oh, ayo coba. Kamu kurang berenergi ayo gage kalian. Wes engko lagi Oh, aku. kudu enek entakane. Nah, sing Biar audiens iso memilih. ngono kuwi. Ya kowe sik. Ya. Nah, biar audiens iso mirsani tenanan sing bener endi sing kleru endi. Ya. Aku dipersalahkan terus. Gandeng tangan nang pinggiran pinggir pesisir. Coba. Nyon sewu minta tepuk tangannya dulu untuk penyemangat saya, aplausnya ya, terima kasih sebelumnya. Jadi tepukan penonton bisa memacu adrenalin saya. Membuat semangat. Semangat, Membuat motivasi. Ya. Ayo cok. Mengke nek luput Yo dijotosi kalau mau jadi bareng. totalitas. Gua harapannya swag. Ayo cok. Tembangi Mbak Apri yo. Gandeng tangan nang pinggiran pinggir pesisir Kaya wong ayan nih. Iki cetok dari aransemen musik pun beda. Beda piye? Wes dibeda, wes banci deh, banci lah. Dan kamu kan, kowe mau kan koyo hentakan tuk staccato. Lah nek kowe piye? Lah kok mung koyo wong kotekan kaya wong rondo kae lho, Pri. Ngono kuwi disesuaikan dengan usia. Oh. Lah nek kowe rak wis gagrak lawas. Dadi ya disesuaikan usia sing rada alon ngono. Oh, berarti mau menghormati aku. Nah iki nek Mbak Apri gerajakan asli. Nggih. Nek Mbak Mimin Jineman gerajakan. Apa kok ora beneran terus. iki pun jere gone sing ngendang jaipong jane Lek. Sapa sing ngendang jaipong? Oh, anyar meneh. Kok anyar piye to? Iki pacare sapa kae, Pri? Udu. Kudu sing pacare kae. Lah, ngomong nyokot apa? Kagum sama pesonaku nggak apa-apa. Udah ribuan orang yang bicara kayak gitu. Nggak apa-apa, santai aja ngefans. Pak Sono aja ngefans apalagi kamu. Gaya. Lurah-lurah aja ngefans sama Dedek loh. Kayak GR men lho. Wes rasa dibaleni ya, aku lemes Ya. soalnya aku sok esuk mah. Oh iya, sesuk periksa kok ya soal. Nggih, kula soalnya kan apa? nek hamil kan 4 kali dalam proses kehamilan. Lho mula nek mesti ana semua ada programnya. Jadi 4 kali pemeriksaan. Memastikan bahwa ibunya sehat, janinnya juga sehat dan berkembang dengan baik. Jadi aja mung buru duit terus. Kesehatan ya dijogo. Kandunganmu kahanane piye? Yo iki anu wayah imunisasi mbok ni. Mbok ni imunisasi bayine ya kudu. Iki nek wis bar 4 bulan kesane kudune kudu delo-delo ditiliki bapakne. Nek 3 bulan awal kuwi ora toh ditiliki, soalnya janinnya masih rentan. Manakala 3 bulan sudah dikasih roh, terus seman saya rumaket karo rahime ibuke, delo-delo kudu ditiliki bapakne, pamrih men persalinannya nanti diparingi lancar. Lah wis ditiliki urung? Durung. Ngomong apa Pri, dosa lho ngono kuwi ora gelem niliki ngono kuwi. Critakno pakne kono gelem niliki apa ora. Iki Piye kuwi maksude? Sing kok nilai sapa? Nek wong wedok bobot, ini berlaku untuk semuanya. 3 bulan terakhir kudu bapaknya delo-delo nilii. Oh. Pamrih men persalinannya lancar, tidak harus operasi tapi secara normal. Loh, aja peh bojone berubah bentuk terus nyedak gila, niku malah kleru. Malah kudu dikerepi sedina ping 8 ora apa-apa. ah iki. Kuwi ya pendidikan anu lho, kesehatan ya disampaikan lho. Iya, iya, tak tilikane sesuk. Tak tilikane nganggo sikil. Nganggo tungkak. Alayung ya Allah. Kok kaya niliki nggone bayi, perabotai sapi ya.
Ayo. Kok banget lho. Iki ana sing nyuwun liwung kuwi patang lak nawala. Nggih diaturke lho. Liwung. Nggih, ya. Mbak Ani mudhun. Ya. Nduk Ani. Jos. Yo Nduk Ani. Nggih. Ani blorong. Nah. Baiki. Nah. Gendong Pak De. Gendong yo. Ah, wis. Ayo kuat wong kulino gendong wedhus kok tadi. Wedhus loro dunggahke truk iso. Kuat kok nek menangi sepiro. Ketoke ganas ya Lek, ya Lek. Oh, nek iki ganas meneh horor iki. Ya ndelok-ndelok. Delok-delok Ndelok kahanan. kahanan. Dobel tambahi meneh nek liwung ki nek ming wong telu ra gaya. Ora afdol. Tambah sinten? Mbak Ika. Ya. Mbak Ika Suesti. Ibu mboten, Pak? Sapa? Ibu. Prastiwi kok. Nggih. Ya, Prastiwi yo. Iya. Lah iya, wong enom-enom nek ra dimbani sing sepuh kaya kurang Nggih, anu lho, kurang nggih. marem ngono Nggih. ya lah. Bu Prastiwi yo meri njaluk digendong ki Lek. Gendong, Bude. Monggo Bu Nah. Alah, Bu Prastiwi iki bakso bareng kok diplastiki. Arti kok pundhut. Ora apa-apa. Sesuk-esuk garek ngenget ngono lho, jenenge sesuk sarapan. Mboten napa-napa. Kula dhisik ya ke rumah ngerti ora apa-apa piye putri ngono kuwi. Lah kuwi asine mirang-mirangke kuwi. Lho. Kok pripun to? Ayo aja disebutke wae ya dienggo diplastiki mbok menawa dienggo sing nang omah. Lah nggih, dinget Nek tong-tong sesuk-esuk. sot njaluk. Nah. Iya. Ah, telu ngene iki gayeng. Ya. Apa? Saurut ya Lek. Heeh. Nah, Urut apane? Kayak undak-undakan. kowe undak-undakan. Kowe kurang ajar ngono kuwi. Arep iki mbokne awake dhewe lho. Iki mbok-mbokane pesindan lho aja macem-macem Bu Prastiwi kok diceh ampun. Kula mboten lila lho Bu. Mang unek kene kok Bu. Ora apa-apa pancen cendhek. Ora apa-apa meneh. Wong piyayi trima. Iya. Aku wis ora iso durung bendina ya wis rengen. Iya. Ning saya sing saya cendhek rengene. Ora wong saya dhuwur. Iya. Ya, mangga dadi liwung. Ya, wis gayeng iki. Kawitan Mbak Ika. Sarang. Dadi liwung nalika Lho enten apa lho? Ngapa, Pak? Liyane iki megal-megal disawang apik. Aku sing cah TK kuwi kok. Kok cah tekan jenengan iku. Wah. Kiwi. Ajar kendel ya nduk, sing ra apa-apa kaya sing gedhe-gedhe ra apa-apa. Oh, iya. Ajar kendel dadi iki men bergas lho, arep cilik ning ketok menjilok ngono ya nduk, ra Kuanen apa-apa. kowe, kuanen kowe. Lah, Iki Bu Prastiwi kok lah ndak, ketikane sing TK kuwi ngono. Anu sing ajar kendel ya sing penting keras ngono, keras. Langsung lanjut. Ya, Mbak De. Suara cilik suara. Mbak De ngono. Heeh, Mbak De. Mbak De tahu mangan watu. Ngono kae. Semangat. Mi, Mbak De. Mi. Kene.
Edian. Aku wis ora ngombeni. Iki bagiane pakmu. Ora ngombeni mung kaos kaki kok. Syukur. Ayo mendem aku. Ha iya. Ya, mangga, yuk. Apik. Oh ya iki jatilane iki bangsa grup-grup jaran kowe pentrule. Semangat ra tuk nglokro. Ora nglokro. Ning kok sok mben akeh wong alembono, saiki akeh wong elek ora apa-apa semangat. Pengen maju. Kok malah guyu. Karepane ngono. Kok rupa pasuryan, kok rupa. Prastiwi ora pareng ngono. Ora pareng karo Dwija kok arep pangkal lho. Kale Bu Guru lho. Bocah cilik ora pareng ngenekke rupa karo Kyai Sepuh. Lajeng Raimu. Dapur. Maetuk dapur. Mbak C. Mi Mbak De. Aja kokean ku ndak kembung ya, do kele maem wae. Ora pareng nakal lho. Nek si mbok ra rewang ora pareng rewel nusul ning omah wae. Mi tutu Bu De. Hah? Oh nek iki tak tandangi nek iki. Iya. Mangga. rampoke jak ngene dhewe piye? Ayo cah cilik kok ya. Karo ajar joget ya, Nduk. Ya, Pak. Sesuk nek wis rampung pentas nyuwun apa? Nyuwun dhuwit. Oh iya. Tumbas apa? Tumbas bal. Oh, tak cotot. Bal kok dicatat lho. Bal kok dicotot ora pareng. Ya melotot nggone Bapak ya. Oleh ya, Pak. Oleh. Plototen kabeh. Kok nek pecah piye, Pak? Ora, iki elastis kok, no. Sajalke nang klitikan. Ki nggone simbok ora entuk wah-wah. Nek gonamu cilik mah. Kapok kowe. Iki nganu ya apa jenenge? Bayi tuwa ning kandungan. Iya, ya mangga.
Matur suwun, Mbak. Pak, Pak. Pripun? Ibu, ngopo? Ning kene sik, Pak. Kok saya kurang ajar ngopo? Lek ning kono tabuhi Mas Ayu. Oh, Ditabuhi nek. kenapa iki anik lho. Wah, edan. Asik-asik. Yo. Gusti Yuda nek ngersake dolanan kagem kirikipun. Rumangsa ku. Anike ya dolanan wong tuwa senengane. Kualat kowe. Yen ngapunten Bu Pras nggih, menika namung gegojekan sak wetawis nyuwun pangapunten saestu lho. Ora apa-apa nggo dolanan oleh kok. Kok ndeke seneng kok nggo dolanan iki. Nek ora dienggo dolanan penakokke kok. Lah nggih. Kok dinengke, Mbak? Iya. Matur suwun. Nggih. Menika ganteng wekdalipun mepet, fragmenipun benjang. Nggih, aman. Nai sampun wonten tandha tembang doa. Pun bubar. Ini fragmenipun siap. Tegese wis bubar. Ayo lah wektune mepet kono. Iya. Matur sembah nuwun Mbak Apri, Mbak Mimi. Sawah sami-sami. Nggih, menawi wonten lepat nyuwun pangapunten. Menawi wonten badhe wonten pangandikan sekedhik kagem warga Tlaga Adi. Ya. Maliginipun sembah nuwun Bapak Lurah, Pak Kepala Desa warga Tlaga Adi. Mliginipun seprambahipun para pamirsa, mugi-mugi pembangunan fisik tetap berjalan lancar, pembangunan rohaninipun ugi berjalan lancar, satemah ayem tentrem menika mboten namung slogan ning saged dados kasunyatan. Tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria.